Temu maning. Iya ya. Janji karo aku. Lakoni tresno suci kanti ikhlas tekan mati. Ning nyatane ngapusi citra tiki netes eluku militer snem pipi sekarang mula iya is menang dek kowe mbien janji karo aku matoni tresno suci kanti ikhlas tekan mati neng nyata neng ngapusi citra Nasak Allah kuning jero salah ya wes lah tarik kerjanya. Anjen loro neng kelingan tentang masa lalumu. Bayangan memang tak seindah kaya tak hidupku. Kelingan awale kita ketemu di sana. Perduaan pemersaan canda dan tawa. Lepas janji tresno iki karo kowe. Kowe iki kowe. Coba ingin fokus lagi ya. Yo, hati-hati. Menang. Sekian tikungan gue nacem ya. Orang di papan, awas. Kamu aku laponi menang, aku sendal. Ikhlas tekan mati. Hore. Malah seneng ya. Tuh, hati iki nafas Allah umbaku neng pipimu. Tarik opo bukti iki kata kemarang aku ku ninggal lungo. Suara saya sinisin. Sinisin siapa sih papa? Iya orang salang ngono bener. Neng andi yo islah mungkin dikit pancin telane hati mung iso ngebet lorone akal dan nang-nang neng masa laluku senajan koi wis kawe citra neng hatiku pangapura nek kanggo awakku ya terus mekane tresno iki tak tirus oh kaya kue aku yo wis gerara kuar milik kaya yor papa nyong ya wis lorika penyi cangkeme Lila no ya insya Allah nanya tak ikhlas ya, nah ya walaupun larang monyet. Yo barang-barang Deko mbien janji karo aku ngakoni tresno suci nganti ikhlas tekan mati neng nyata neng ngapusi citra tinggi netes elku Sun ya, see you soon. Join. Terima kasih. Bye. Bye. Sayonara.